Sedulur Kulot Channel ada di mana-mana. Sedulur Kulot Channel nyata dan ada di mana-mana. Salam kompak anti lemes, sempak teles. Sedulur Kulot Channel ada di mana-mana. Sedulur Kulot Channel nyata dan ada di mana-mana. Salam kompak anti lemes, sempak teles. Sedulur Kulot Channel ada di mana-mana. Sedulur Kulot Channel nyata dan ada di mana-mana. Salam kompak anti lemes, sempak teles. Sedulur Kulot Channel ada di mana-mana. Sedulur Kulot Channel nyata dan ada di mana-mana. Salam kompak anti lemes, sempak teles. Sedulur Kulot Channel ada di mana-mana. Sedulur Kulot Channel nyata dan ada di mana-mana. Turut diganggu bulane. Udah tayu ki lucak-lucak iki kutah kabeh. Nah, ki nang ndi ki? Batok. Batok ya. Ada tanggung aku. Hah? Tanggung aku ada. Nemen. Gimana karo nyurpe itu Pak Dik? Karo survei. Apa serek ngene. Ternyata jalannya kelok. Istimewa, Bos. Gunung. Terus iki nang apa iki jenenge? Waterpark. Waterpark Batok. Waterpark Batok wis gak aktif iki. Aktif. Wis gak dirawat iki kae. Kuwetel lho sekete. Nah, aku ning kok iki apa loket. Lokete ndi? Diklik renek lokete ning kono. Diklik enek. Berarti terbengkalai ya wis. Anu ngene. Kakak ndek bengi arep nyeritani apa to? Heeh. Aku Ditanya apa ya kisi-kisi. kudu geger yang podcast no. Yo, jadi beduk geger yang podcast. Iki lho bos, podcast neng Gansel Mas Dan. Tapi aku ora sempat ndelok karena enek tamu. Tamu mulai jam Jam berapa aku jam 11:30 mbok telepon kae. jam piro? Bapak. 11 apa tau wong 11:30 aku Mulai ditelepon ki. tamu. Larak tenan to. Oh, jam 3. Wong Ngawi pi to. Heeh. Bilungi pi aku wong Ngawi ning kono. Kono ndi aku ngono. Lah, Karo kuwi sing tukang lighting barang lah enek tamu. Mulai jam 3 terus jam 3:30 kae. Makanya aku gak fokus gak HP. lab, ya gak fokus HP. Terus isuk mau kok wis bener rame tentang podcast itu, Bos. Jadi aku gung ndelok. Ternyata mbasa isuk tadi tak anu jere wis Ilang. Wis ilang. di privat. Di privat. Awan munculnya tapi durasinya entek. Durasine malah memangnya piro? Memangnya 47 4 piro no? 47 dari 22,4. 22,4 Ya ilang 20. paro. Separuh lah, separuh. Hilang ini sing membuat huru hara pi. Ilangnya yang membuat huru hara katanya. Jadi ngono, Bos. Mbuh. Makanya aku takon Ropi iki mau. Men ndek begini ndelok do kawan ya ndelok. Lah aku ora sempet ndelok makanya aku tak samperin nang iki ning Batok iki. Tapi gak full, Bos. Paruh mbuh nek. Iki, ndelokmu jam piro, Duk? Bar mbok bel keto, enek tamu keres. Aku tak namai, Bos. Lho aku malah ning omah cek sore. Nek bojoku kok. Oh, cek sore. Aku cek sore ning Upload jam piro? gak ngerti aku dikirimi link wong kok. Langsung tak buka. Tapi linke ijek ngene cek kena dibuka, kena didelok neh. Jadi lah entek men to entek durasi link kan. Oh, Tugel iki emang. maksudnya gak Gak disimpan utuh, video, gak simpan video gak kirim link to. Gue menawa enak sing record.
Gak ngerti aku. Iki sing wis dirangkum karo cacah iki. YouTuber Kenongorejo gak bisa kumpul. Nah, Gak bisa kumpul ki, gak bisa kumpul sing endi. Sedangkan awake dhewe dan Selalu biasa-biasa bisa yo. biasae. Biasae. Yo, Cuman kadang mungkin Dukawan PI merasakan. Aku pun yang merasakan. Kok rada cuek, kok rada ngerem-ngerem, gak koyo mbiyen, masalah apa gak ngerti. malah rada iwuh. Nyiwuh dan jere ketika Dukawan yang anu ya gak ditakoki ning pas nggon wong akeh ngono kuwi kan ya empu masalah empu gak ngerti. Nah, gak iso kumpul, sapa sing gak iso kumpul? Kumpul. Nah, awake dhewe tetep kumpul. Cuman nak gak dijak, Untuk ngonten yo paling ngonten ini paling tekanannya guru-guru iki bos nak ngumpul nih nih. Marai komen rusuh lah. Ya. Makanya awake dhewe misal off cam kumpul kadang kan ada berdoaan jagung, berdoaan ning ndi kan. Iya. Kumpul. Terus jadi tok saiki dua kubu. Kubu ndi? Gak merasakan kubu-kubuan, Bos. Kayak enek kubu, Bos. Nah, Utuh sing ngomong sitok. di podcast kok berarti mereka yang menginginkan kubu-kubuan. Ya iya toh, kan ngomong ada dua kubu. Ngono. Blok. Tomblok bilang ada dua kubu dan aku gak merasa mempunyai kubu. Cuman aku duwe rekan kerja kayak PI, kayak Dukawan, bukan kubu nak menurutku, rekan kerja. Dan Mitra. duwe limitan duwe militan barang itu bukan kita yang membentuk, Bos. Gak Militan itu mereka semua yang Membentuk, maksudnya sing ndelok dhewe. Ora awak dhewe terus ngereki wong ora, Bos, ya ta. Ngono lho. Pedes, Pak. dan gak bener, Bos, nak ada dua kubu nak menurutku loh. Nak mereka bilang enak rong kubu saiki wis gak iso akur, gak mungkin iso akur. Berarti mereka yang menginginkan. Sing pengen kakur. Sing menginginkan ada dua kubu. Gak bener nak menurutku. Aku nak ngomong apa enake. Lah, Apa enake sing ndi nak ngomong apa enake karena ning kono aku sempat delok sing iki, sempat delok sing diupload iki, aku delok sing gak lengkap loh. Aku dicilik aku soro, aku dijak blandong bapakku. Dan aku kenal bapake. Namanya Sipur aku panggil, dan Sipur itu enggak blandong. Sipur itu golek pasir. Karo nyuluh iwak. Gak blandong. Cek cilik dheke ditinggal bapake, dadi gak iso blandong piye. Ngono. Dadi nek aku ngomong iki apa enake berarti gak apa enake. Karena wis beda lho. Menurutku. Lah iki ngaku jadi talent SKC dibayar 500.000. Budale jam 6 isuk apa 7 isuk 6. Jam 6. Jam 6 isuk mulai bengi. Aku gak pernah aku dadi talentku tak bayar sakmene gak. Tanya iki teman-teman. Aku Nah zamane tomblok wi dulu masih sering gene yos Hmm. kumpul. Kan kadang iki karo Lupi sak gedakan, iki Iya. karo tomblok sak gedakan, karo Liku sak gedakan ngono kae. Ngono kae. Jadi menurutku aku gak tahu aku gawe perjanjian kowe tak bayar sakmene ora. Kowe nak jek selama ngonten pirang dina ngono ya tak kasih koma-koma. Ya Kan hidup-hidup Nah, uang lelah lah. Uang lelah. Dan aku gak pernah mursid kowe kudu budal jam 6 mulai bengi. Gak. Dan misal dhek ngaku bayaran 500. Bina wonge merasa kurang. Lah kan wonge ditukokno rokok, dijak mangan mosok ora diketokne. Ya. Amat jaluk duit. Jaluk duit dan maksudnya aku gak ngetokno kuwi lah masalah duit. Aku kira bayaran YouTube pada waktu kuwi. Dan bayaran kerjaku sing tak nggo ngekeki. Lagian nak pas oleh saweran yo, challenge yo, kono sing oleh. Maksudnya bati yo dolan oleh duit. Ngono. Ngono. Jadi aku nggawe perjanjian ki akhir-akhir iki. Lagi 2 bulan apa? Ya 3 bulan. Rong bulanan. 2 bulan ini sama Dukawan sama Ropi. Lainnya enggak, lainnya kayak komisi. Jadi ini kan wis geng tak dadekno talent. Kerja anu gak iso Pak Di. Mau enak repot tetep. Karena aku di pekerjaan.
Dulu terus Anggun juga Anggun, aku dadi kameramen Jaluk njaluk piro Anggun. Pernah ngomong ngono? Gak iso aku. Karena mbuh nyapa pokoke gak iso. Jadi yo ngiwangi. Nah Anggun ngomongnya dadi jerene tau dadi kameramen, koyo Kenzi tau dadi kameramen, kowe ya tau dadi kameramen. Kabeh tau dadi kameramen maksudnya ya ngamera. Bukan concong-concongan. Concong-concongan. Kuantiti, kabeh diconcongi. Belum Aku pernah. males aku bahas iki. Podo aku ki males iki. Ya. Tapi wong DM mung akeh. Stres lho ya. Blok banget tenan bahasane lah. Jadi gak perlu aku bahas-bahas ngene iki karena itu beda, Bos. Beda karo dulu malah iki. Tomblok mel aku kur sawulan, Bu. Sawulan itu gak penuh. Dan setelah itu urung di channel ya. Gong duwe. Aku sama sedok sapa? Dipa Jawa Counter. Lah terus DE utang HP, utang HP wis tanggal 5 apa tanggal piro bayaran toh. 10. Nah, tanggal 10 bayaran sama kantor. Ki duwite bojoku oke nak mbok tuku HP. Ya aku tak ijoli motor Mio. Mio tak dol. Tanya Antok. Antok toh, Cik? Foto. Kuwi. Nah, ternyata guring-guring aku gak pengen bahas, Bos. Aku mau jane bahasa IP wong. Terus kuwi aku ditabrakno karo Pak Lurah. Dan canggungku adalah kan pernah ngeplak wae mbok publik kan. Kata publik. Kok publiken ae. Aku sing ngakon. Tomblok iku bilang aku gak ngomongno kowe piye-piye, ya sanu ngene ternyata ya. Ya ngomong. Beda. Kok di publik, Bos. Maksudnya ngomong sing ora-ora to. Iya. SKC kubu-kubuan itu gak bener menurutku karena kita nggak merasa kubu-kubuan. Cumane nek awake dhewe dicuekin mosok awake dhewe arep anu kan ya rada jaga jarak sithik. Kredibilitas dong. Kredibilitas. Kredibilitas. Terus iki warung bandara. Kan enek ngono pertanyaane Pras. Tentang warung bandara. Banyu dilekke ngetan gak dilekke ngulon. Lah iki pertanyaane Bos, banyu gak dilekno ngetan tapi gak dilekno ngulon. Kata-kata kuwi itu jauh sebelumnya aku cek podcast neng Kediri apa nanti aku krungu, Bos. Dayo. Nah, merdayo. Kuwi wis terngiang neng kuping. Tapi ora mbok bahas. Gak tak bahas sama sekali. Gak tak bahas sama sekali kuwi. Ya wis ben itu hak mereka. Ngelokno aku. Kayak wong gila ta dibahas jane. Jane aku lah nguri-nguri. Terus gak tak bahas, aku wis mau bahas IP wong gak ilok, Bos. Terus iki kula ternyata iki ndukukno nopek. Nah, ndukukno nopek. Wis disumpah Quran gak apa-apa, Bos. Apa nak dek gak wani paling wanine dek disumpah nggo kamus padha kandele. Disumpah nggo kamus maksudnya wani, dek karena blithuk iki awu-awu. Nak aku ndukukno nopek itu hoak, Bos. Kenapa? Mandi men tak dukun. Gak mandi dukun. Dan wis tak bahas karo setiap aku pulang podcast sama Nopianto, Pak Dik ngene-ngene iki piye no jere ndukun aku. Lah percaya apa ora karek kowe. Maksudnya yus ben ngono. Aku yus gak mau bahas, Bos. Lah mledose adalah ketika iki lepedoyo apa-apa ning gone Nopi. Kuwi geger umpiak. Ya wis. Kaya ngono kuwi. Terus dikumpulno ning Balai Desa Penengahi Hadi Blotong. Itu hoak, Bos. Kuwi ada di sana. Dan rekaman anu maksudnya yo gak enek sing nengahi, Bos. Kita maksudnya dikelompokno ki untuk mencapai kaya rembukan ngono. Enak apa to jane dikelompokno karo Nopianto kabeh ning Balai Desa ngono. Salah apa dan mereka ngaku sendiri. Ngono. Iri karo kula, yo iri karo kula, yo iri terus. Wes pokoke gak perlu dibahas, Bos, kuwi sebenarnya. Ya berhubung iki mau eneng konten sing kaya ngono kuwi, mau nggak mau awake dhewe Klarifikasi. bukan klarifikasi, jelasno. Jelasno. Dan mungkin Dukawan Ropi juga merasakan dengan adanya akhir-akhir ini para YouTuber ngono kuwi. Setiap hari ngomong ning aku sampai WA grup pun enek sing ditokno, enek sing wis iki ditokno iki bahaya iki nak
enek iki rasan-rasan enek iki dan sebagainya. Itu jane gak perlu di publik koyo ngene iki, tapi wis kadung iki krungu wong akeh. Dik krungokno pisan ae. Wis kadung gawe, krungu ae. pisan gawe. Dukun ya Allah ki 2026 lho Bos, dukun iki. Sing percaya sen ae rasa ngono iku. Sen ya, Pak? Sen iku ya sing logika. Iya. Iku kan gak logika iku. Dukun iku parah. Aku dijaki Nopianto aku karena gelem karena anu iki ya kuwi karena Nopi adalah ya salah satu wong sing marai aku, kerja aku mrono rene dikenalno Padi ono untuk kene. spotlight barang. Piye? Ya untuk corano belajar Iya, kenal wong. Founding father. dikenalno wong, aku berterima kasih makanya aku dijak ning ndi-ndi manut. Dijak podcast, dijak tour dan kuwi aku manut dan mungkin teman-teman juga memandang aku sebelah mata. Karena Pak Di dijak kan di skill to. Yo gak duwe skill gak anu Duk, cuman Nopi ngejak aku. Lah iya. Terus aku Yo, piye? Lah iya kan Mas Nopi ngejawab kan menurut Mas Nopi kan di skill bos anjir lucu Kumpul terus. nyaman dia tuh. Nyaman. Bisa ae. Dijak terus. Dan kenapa aku nak awet dulu disindir-sindir neng konten neng anu ngono kuwi neng live. Kenapa Pak Dik gak tau ngumpul neng warung bandara? Karena aku punya kerjaan pagi itu harus ke Bendungan. Gak iso ngumpul gerombolan isu, tapi nak awan mungkin bar jam Ya oke lah ya. oke. Dan warunge Iwan Kumis tutup nak wis awan. Pernah enek apa to jane kok gak tau gone Iwan Kumis ya wi enek kerjaanan. Isu kita harus ke Bendungan. Ngono bos. Dan Anggun jirene pernah jadi kameramen terus jawabannya piye kuwi? Nah, Anggun ini loh, aku gak iso Pak Di, aku cek mikir GTA barang. Nah, itu alasannya. Anggun. Gak kan pertanyaannya pres ngono. Kuwi. Nak diungkap bos. Jadi aku sebelum bayaran nih duwe talent tomblok. Aku ki kaya gue mulai bayaran ke YouTube aku kaya wani cara ngasih dari bayar aku iki gak popo mbiyen. Kaya goleki keluargane kancaku neng anu neng dindi ngono kuwi. Kuwi ragat. Mbiyen aku pengenku yo golek konten sing apik ngono. Gak mikir apa iki jenenge? Kalong. Nah, gak mikir ragate. Sing penting nggih konten sing apik. Konten, ayo ta padha nggih konten ngono karepe. Nah, memang piye ya cara ngomong piye to? Biyen jere kon berdikari sendiri-sendiri, ayo gawe konten sekreatif mungkin. Anu wis ae. Wes setelah kreatif nyapa? Anu Saling menjaga. Ade gak tahu. Nyenggorane malah konten ade sorot terus. Full effort. Nah, Jadi ngono bos, kesimpulannya tentang apa yang ditanyakan atau yang dia jawab itu nak menurutku piye salah Yang breset lah. bereset adoh ngono. Tapi ya mau Tapi gimana yo wong iso menilai yang di sing anu guys. kadang Kok mau ngomong ngono iku kok gak dipikir iki nyoto apa ora ngomong iki lho. Iya. Kan yo wong iso ngoleh-ngoleh. Harusnya wong sak urung arep ngaleng-aleng wong kan yo terus iso kok ndelok kuwi lho. ngonten perjanjian ngonten jam 6 isuk sampai bengi. Saya kan bisa sampai bengi. Ade iki jam 4 kadang selaut. Ya ora, mbiyen kan gak ada kesepakatan. Kesepakatan putih dolan kan gerombol terus. Grombol. Masih kaya aku. Endi sing enek? Endi sing Iku ya, enek? Sing enak ayo dolan. Iku. Rokok yo endi sing enak ayo dienggo. Aku nggak kesepakatan lagi dukawan karo Ropi iki lho. Terus akhir-akhir iki karena aku wis tahu kaya Bogeng, kaya Uwin pun tak tari. Gelem ora melok kerja. Ngono. 1 bulan penuh. Konsisten gak gelem. 1 bulan sakmene. Gak iso aku jek tanggungan terop, aku jek iso tanggungan iki. Dan wis tak omongno ning wong-wong kabeh, nek gak iso ya wis nek ning kene ya tak jak ngonten, nek gak ya gak. Aku golek liyane atau aku ngonten karo sapa pun wis saeneke.
Tapi lo masih yo iki lho nek mat nyang nek mat orang ngono lho, Bos. Lu tetep diwehi lho. Tetep tak kei. Uang lelah. Uang lelah tak kei. Ora nek kowe kudu kerja ning kene, gak. Wah aku ora apa-apa juk dhuwit nek anu. Kalau nek kowe wis aja di. Lah iki berarti kan ngono Misal, to. dalam 1 bulan nyang ping 9 misal dan berapa konten. Ngono kuwi pun yo pasti tak kasih. Setiap konten pun aku yo kaya rokok, kaya apapun wis ning maetan lah gampangan iki. Intine dolan tapi Ya rada ngonten padahal. gak maksudnya dolan tapi oleh Ora sangu. oleh sangu. Ndak apa to wong klimprak-klimpruk karo ngono tok. Kaya ide ya sapa to ide. Dek kudu lah nak konten nak kreator asli tak padha ayo tek iki, padha ayo tek iki. Sesuk kudu ngene, gitu kudu ngene. Nah itu kreator tenan. Berkontribusi. Dari pemikiran. Blas bos. Ngerane kontribusine malah ngarani kan ya enggak just to. Ngono kuwi. Wah. Jadi menurutku apa yang di podcast kemarin itu salah. Iki seolah-olah ada dino Ora bener. Nak menurutnya wis monggo lah jenengan berprasangka buruk neng cacah ngene iki yang menurutnya sampean adalah ini kubu 1 dan kubu 2. Monggo jenengan sing iso menilai garis bawahi. Itu ngendi, Bos? Heeh, aku budrek, Bos. kubar pelima wis arep ngomong to. Iya. Kene iki gak iso kuburan gak iso. Mungkin iki keluarga, Nah, iki. sak keluarga lho. Nak Bos. banyu gak dilekno ngetan. Banyu nang ngetan gak dilekno ngulon. Ketika tomblok jatuh gak gelem ngonten, sapa sing nyemangati pertama? Cuma ngejirip tekoki. Iya. Gak gelem ngonten neh pirang dina kaya doyok lah. Aku ya kesana. Nyapa to gak ngonten 6 dina. Dulu pernah aku ngono. Bika Sopi ketika down. Orang mati. Gak Sadar diarep diri. Nah, mangan. aku selalu menyemangati kaya Aluna TV pernah. Terus Padi. Pak Hadi 3 kali tambahan. Sering dhek kaya kena mental dan sebagainya. Entek nangis ya nangis njaluk tulung ngene ayo dia petukno. Akeh bos cuman aku gak tegel arep ngomong sing elek-elek ning wong gak tegel. Dan itu bukan gak Bukan untuk di publik lah ngomong. bukan untuk di publik. Ya ngono. Publik sing seru-seru wae. Sing lucu-lucu lah orang-orang. Sing lucu-lucu. Awake dhewe iki turunane ya wong lucu ya kudu Ya, lucu wong ngono. lucu, wong Gak ya. digawe sepaneng ini apa to? Anune Ben manfaate. opo gak enak manfaate. Udur-udurane manfaate opo jajal. Dan lagian awake dhewe kan ya mencoba untuk berkreasi sebaik mungkin. Ketika awake dhewe wis gampangan iki mbuh apa ngono kuwi kok malah Masa arep ngonten nggur ngulik kancan. Entek bos entik kulik wis. Ngulik Enggak, entek. misal ada bahas zaman biyen wis entek. Wis tak ciptane kabeh kan. heeh. Glete mas sing apa. Terus cerita apa? Edukasi tak apa kan ngono. Itu loh. Malah HP nyanggek pelam HP. Karuan. Iya, HP nyanggek pelam ngono kuwi. Ketika iso mandiri malah Lho kok metane eleke wong. Lah ben apa? Wong elek dhewe kok metane eleke wong. Berarti petane awake dhewe wi gurem Ya tok. wis iki terakhir ade ngomong. ya aku terakhir bos ki mungkin di lain waktu untuk kedepannya aku gak pengen bahas mereka gak pengen Mo. membahas siapapun maksudnya teman-teman YouTuber jadi itu untuk yang terakhir ya. Moro kono ra kono. Sak karepe. Bebas karena ya ngerti dhewe kaya ngono lho. Awake dhewe iki gak piye-piye. Kesel genahne cara. Wis to nek memang gelo karo aku, salah aku ning ndi misal aku duwe. Undang moro. Nah, misal aku duwe kurangan atau utang karena aku lali lho, lalenan lho, duwe utang bos 100 200 coba apa iki Langsung ngomong. WA, ya. Langsung WA gak apa, nanti akan kita bayar. Nah, aku duwe kurangan duit apa yang dulu mungkin aku Aja lupa. dimumung. Ngono. Nah, Jadi tetep penyakit hati malahan. iya, nak ngelane aku ngeloku sing endi. Aku gak support, misal sampean gak support YouTuber Kenongerjo. Aku akhir-akhir aku angger closing pasti support terus YouTuber Kenongerjo. Mana liyane sing support terus ngono. Makin rata dijawil wong. Maksudnya iki ngono lho.
Jadi ini aku bingung bos, neng ndok kecepet watu aku iki. Arep ngomong neng sapa? Ngono. Ya wis Kok aku meneng jere aja meneng ae. Ku ngomong dikira ngarani kono. Nah. Kan repot. Repot. Dilema, Bos. Jadi mungkin sekali ini aja ya. Ya wis sekali. fokus ngelucu ta apa kan. terakhir. weh. Fokus golek konten-konten sing Konten opo. edukasi lah. Nandur gedang ta apa wis karuan. Wis ta iki. Lep pari tapi kok ilangi rasa serikmu ilangi. Ngono lho. Iso. Kabeh wis dipathoki kok iso bingung. Ya sih. Ya. Jadi kok dukawan itu dulu awal-awal ngerti lah maksudnya ngerti apa ki umceke mi ngerti Dan hampir berapa bulan ya setelah ada yang kumpul di kantor desa. Ya, berapa bulan? Saya nak 3 bulanan. Pikirannya iki gak tau menak bos. Jadi pikir gur ngono-ngono kuwi. Makanya aku ngomong tuh, rasa dipikir sumbare. Tapi gak iso. gak iso Tetap bos dipikir, Jadi ngantek beban. gering, ngantek. Pikiran. gering bos Nek kolesterol muncul. karena ki aku salahku apa kadang ning cacah ki Kurang sing ngopo to piye kan ngono lho. kok tegel men to ngono kok benci aku nyapo ngono pur kuwi tok lho dan sedangkan aku nah iki gene YouTube lho bos ayo getih nak tanah lanang iki berhubung awake di dolanan media sosial ya wis ngono karepku ngono ya bukan aku sok atau bukan aku piye-piye maksudnya piye ya Terus kadung anyel kadang ki padik kok. Sekalon ditokne apa ngono. yo ngene iki aku gak mau Yo, ngungkap Pak. sing dodo bos aku ngungkap sing dodo aku gak pengen aku buka IP kayak gak buka cuman iki kur pertanyaan iki pertanyaan sing Kok nek podcast omongan ngono kuwi lho. kok iso ndukukno bos jan gumun aku Dukun Mangan nomor temen lho, Mas. dukun lho. Eh. Ngono lho. kok iso Santai. Kudune narasumber sing dijak podcast sing ndik kulik yo narasumbere, ora video. Lah, ngono lho. kudune kok Misal kowe diundang podcast, mesti cerita apa? Cerita sopir ya nyopir kan ngono to. Ya, sak Ceritane tema. sak tema. Ojo kok bakas bakul pari, bakul apa gitu. dan aku belum sempat ndelok tapi wong banyak sing DM Pakdi sabar Ini ki lho. wong gone wong sabar kok. Sabar sing piye gak ngerti aku terus tanya-tanya ternyata enek sing akeh sing ndelok cerita ngono kuwi terus iki aku telepon telepon dukawan tanggapan ning ndi ning Patok oke Patok lho bos iki. adoh Sore Iki ini. perjalanan wis hampir 2 jam. 2 jam jaman. ning Kurang gunung lebih. Sak ngopine. Gunung Liman kono Gunung Liman Lu gimana ndi? yo kono Medion. Makane ndinginane tak pasang bengi ben iso melo bedhi. Melu lomba, lagi aku ndok wis tak goreng. Tak goreng bos, wis. dadi ndok Wawa iki gak oleh hadiah aku trak sing oleh ndok. Saurane enek ongkone ngene dukawan blas gak enek ongkone. Kerah ndok apa? Nih. Hadiah ndok kuwi lho. jadi untuk teman-teman YouTuber juga aku minta maaf sing Sepurane bos. mungkin aku duwe salah neng kalian mungkin Gawe aku gelomu kan. gelomu coba Sepuro. tunjukkan gelomu neng opo biar aku ngerti biar aku bisa introspeksi Dolan yo sedolano, Heeh. konten yo kontenno kuno. aku kan biyen gak kowe aja ngonten neng aku kowe aja anu neng aku gak meskipun Enek aku batasan ngono. di jual ini pun aku gak ganti rasa kuwi Bangga bos. welcome. Welcome Malah aja. digereki. tenan Ayo ndang gawe konten. ayo ndang gawe konten pasti Jangan kucing moro yo ndang Ndang konten konten Mas. tanya mereka nak sampean wis gelo sik ya gak ngerti Wis pakai elek tok. Mm-mm. Lane nek kadung gelo wong gelo ya ta Pak. iya elek sik sing diomong kulot ngene ya wis monggo lah jenenge ya wis monggo pokoke urip ning donya iki sak karep pengen piye monggo itu hak pribadi panjenengan Wis sak kersa. yang jelas kita ya bukan kubu loh Ya. kita Kenek kubu kenek. gak enek kubu gak Kabeh enek batur. nah sampean duwe apa ki angen-angen kubu-kubuan yo berarti jenengan sing menginginkan ada Nek berapa- kububan dhewe. Aku tak Iki tim. baturan kabeh. Iki tim rekan kerjaku rekan Berarti kerja kaya ora roh cilikane kan ngono to. Mm. Roh cilikane lho, Bos. dan yang dipertanyakan itu jawabannya nah menurutku Aja Gak. apus-apus. ya
Ngapus-apus kok mbok syariatne. Apa enake bos wis to. Natural ya. Oke ngono Nggih. Oke Ayo kita bos, ayo. minta maaf kepada dulur-dulur SKC di sana ya sing Bos, mbok kena awanget kadang ya pokoke gak penak ya ta. mlumah ae. Rumah. Wong Ngono. penak, rumah penak. Menak wong mlumah dadi Manut. manut. Wis Pak apa? Di iki saate sampean bales, Pak Di saate sampean bales gak usah gak bales. Gak pengen bales elek. Gak pengen bales elek. Pokoke ya wis. Pangerane nyepuro masa menungso gak Nah. nyepuro ngono lho, Bos. Tuhan aja maha pengampun. Apalagi kita sebagai umatnya kudu ngono. Wes ngono minta maaf bila ada salah kata untuk dulur-dulur YouTuber kabeh. Pokoke terus sembah nuwun. Panjang umur, rezeki lancar, Amin. berkah barokah. Amin. Panjang umur. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.